Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing rahmat nikmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi angin kita sesarengan dari akan pengawasan menika saestu-estu katetepaken dados amal hasanah. Lan mugi-mugi angin kita sami naos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika pengawasan pun dipanggung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng monggo kita sami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana antal alimul hakim wa tub alaina antat tawwabur rahim taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Rahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Di halaman 100 kali baris kaping 13 saking andhap. Ma hajabaka anillahi wujudu mawjudin ma'ahu walakin hajabaka anhu tawahumu mawjudin ma'ahu. Ma hajaba ora ngaling-alingi ka ing sira anillahi saking Allah. Apa sing ora ngaling-alingi mau wujudu maujudin wujude perkara sing maujud ma'ahu sertane Allah.
walakin hajaba tetapi ngaling-alingi ka ing sira anhu saking Allah apa sing ngaling-alingi tawahhumu maujudin nyekra perkara kang maujud ma'ahu sertane Allah ora ana sing ngaling-alingi awakmu sangka Gusti Allah rupa wujud perkara kang maujud kuwi sakjane ora ana sing iso bareng karo wujude Allah. Mergo wujude maujud sing bareng Allah kuwi nek diterusno sakjane iki ora ana. Mestine Allah niku ora tau kaling-kaling. Terus dapat mboten ngertos. Berarti enten sing nyebabno mboten ngertos iku. Sing marai ora ngerti kaling-kalingan mau. Sing ngaling-aling iku ya penyono dhewe. Mbok nyono, mbok rasa liyane Allah iku ana. Akhire malih liyane Allah iku kaya-kaya ngaling-alingi Gusti Allah. Tetapi hajaba ngaling-alingi ka ing sira anhu saking Allah apa tawahhumu maujudin nyono eneke perkara maujud ma'hu sertane Allah. Kita contohnya malih. Kula sampeyan niku niki kan waliane kali soal keyakinan. Keyakinan niku ampun manter. Iku sakjane nyata. Tapi waliane keyakinan niku penyono. Dinyono barang iku enek, ning sejatine ora enek. Iku nggih akhire kaya enek. Kaya enek. Jur kadang-kadang kaya eneke ngoten niku persis kaya wong sing yakin. Mulane nggih teng mriki niki sakjane sing marai wong niku gak wani ninggal dunya. Gak wani ngeculno duit. Gak wani ninggal kesenengan. Niku mergo dunya, duit, kesenengan niku dicekra ana. Padahal niku mboten enten. Nek sampeyan pun merhatekne Allah Subhanahu wa taala. Contone malih sing kathah kula sampeyan niku lek pas salat. Terus anak sampeyan nyetel TV banter. Niku selama niki pengandhep kula sampeyan. Sing marai ngesruhno bidhone wong salat niku TV-ne niku. Padahal sing marai ngisrono salat iku ya penyono ati sampeyan niku enek gandeng cenenge karo TV niku. Jan upama ati sampean mboten gandeng ceneng kali TV, tegese mboten nganggep swarane TV, mboten ngreken niku kabeh jane nggih mboten enten sing ganggu. Anane kula sampeyan wedi kelangan mergo duwe penyono lek sampean duwe. Jane lek penyonone sampean aku ora duwe ngono ya. Ora nek sing ilang, ora duwe sing ilang apa. Tunggale malih Pak isih nom. Duwe sisiran, duwe pacar. Dung pacare ya ora ilang ya panggah ning omahe. Kok terus ngomong kancane aku kelangan pacar. Terus yo kapan oleh duwe pacar? Duwe pacar ku yo ning penyono. Penyono tapi penganggep lek bocah kuwi merhatekno aku, nyenengi aku. Akhirnya terus sampean ngaku aku duwe kekasih, aku duwe pacaran. Malih nalika wong bocah niku wau ngalih mboten merhatekno sampean, sampean krasa kelangan.
Nah, coba bocah wedok liya kok ora mbok ngonokne. Lha ngerti. Kenapa lek sing ngalih lakon ora merhatekno niku bocah liya sing duduk pacarmu kok kowe gak krasa kelangan. Mergo pancen gak krasa melu duwe ngono. Nah, berarti manten ugi lek enten perkara-perkara saliyane Allah kok saged menghalangi pandangan ati panjenengan dumateng Allah. Niku mboten kok krana barang niku pancen ngaling-alingi sampean mboten. Barang-barang niku mboten ngaling-alingi Gusti Allah. Barang-barang niku sakjane teng mburine sampean niku sing teng ngarepe barang-barang niku. Mesine sing kudu iso langsung hubungan kalih Allah niku menungso. Tapi kenging napa kok liyane menungso iso teng ngarepe menungso njur ngaling-alingi Allah. Niku sing ngaling-alingi duduk barang wau, tapi sing ngaling-alingi penyonone menungso dhewe. Niki tesih enten hubungane kalih makalah dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah. Wonten ing ngajeng pun salah didangu. Al kaunu kulluhu zulmatun. Kahanan iki kabeh peteng, tegese ora ana. Takut damai. Wis dhisik apa ansah temene kelakuan iku la maujuda. Ora ana perkara kang maujud siwallahi saliyane Gusti Allah taala ala tahqiqi ing atase sejatine hakikat niku saliyane Allah niku mboten enten sing maujud. Maujude maujud nisbi. Maujud nisbi niku maujud sing dinisbatna disandekno. Enek-enek sing arane wujud idhofi. Wujud idhofi niku wujud sing melok-melok. Sakjane ora katut wujud ning dielok-elokno wujud ngoten. Jenenge wujud idhofi. Nah. Wa anna wujuda masiwahu upama kepeksa kowe ngengkel bahwa selain Allah itu masih ada. Ya paling-paling pol-polane pol sak temene wujude barang. Siwahu kang saliyane Allah iku innama huwa angin pestine huwa utawi wujudu masiwahu iku wahmun mujarradun. Ming wahem kang murni. Wahem niku penyono panyekra sing murni. Itu hanya prasangka, murni prasangka. Sebenarnya secara hakiki tidak ada apa-apanya. Lah terus sing pating jengglek sing didelok mata niku napa? Itu bukan wujudnya barang sing mbok delok kuwi. Itu adalah penampilan kudrah iradahnya Allah. Itu adalah penampilan kudrah iradahnya. Kalau kudrah iradahnya Allah sama sekali tidak berhubungan dengan barang itu, blas barang itu tidak ada apa-apa. Udiarani barangnya ora kok. Lagi ngoten. Nah, kalau barang yang sama lihat ini kahanan niki enek padang, enek bulan sering ini matahari sak terusé. Niku sakjane kan penampilan khalqullah. Khaliqu kulli syai. Berarti sing ketok niku napa sakjane? Sifate sinten? Lah yo wis to. Lah berarti sing nek niku sing ketok sifate Allah, berarti wong kabeh iki sejatine kan labet saking sifate Allah. Lah nek kuwi wis labet sifate Allah, lah berarti liyane Allah iki kan ora enek labete. Lah nek ora enek lapo kok maring labeti iso ngaling-alingi atimu barang. Nah, iku berarti kesimpulan oleh-olehane rasamu dhewe sing ngarani lek wujudan liyane Allah iki wujud. Pun diterusno mengko mburi mengki lek enten dalane. Sakniki sampean peksa ndedel
piye to wis piye to sik ngono ae wis ben wis. Krana iku ming penyono. Ya ming penyono. Tunggal ngeten to. Enten to tiyang niku sing ajeng gampangane ajeng mara teng kene kula mboten wis penak omong diku contoh kula mawon. Ajeng mara teng kula niku lak gak wani. Sayuran. Moh rawani. Nyapa to? Lho mbok sungkan aku. Sing coba omongne lafal sungkan iku wujude piye sungkan? Sakjane kan mboten enten to sing ngalang-alangi sampeyan ajeng mara teng kula mboten enten. Mengapa lalu sampean kok juga menjaga jarak lalu sampai sampean tidak bisa wusul, gak iso teko dengan kula kaya-kaya terhalang untuk bisa menyentuh diri saya? Apa itu yang menghalangi? Ya penyono sampean dhewe sing sampean wujudnya dengan kata sungkan itu. Gangger sungkane ati sampean ilaki, ya biasa. Paham ta? Lho ya wis bar lho. Mula sakjane falaha jiba. Mongko ora ana kang ngali-ngalingi ku maujud laka kedue sira. Anillahi saking Allah taala illa tawahu mawujudin. Illa tawahu mawujudi masiwahu kejaba mung panyekra penyono wujude barang siwahu kang saliyane Allah la ghairu. Ora ana urusan liya maneh sing iso ngali-ngalingi. Jadi persoalane aling-alingi atine menungso niku ya penyonone dhewe-dhewe. Nggih teng mriki niki gatuke hadis ana inda dzanni abdi bi. Aku kuwi tergantung ana penyonone kawula kumarang ingsun. Nah kawula ku nyono apa? Nyono kaling-kalingan ya kaling-kalingan. Wong sing ngaling-aling ya penyonone dhewe kuwi. Wong sakjane ora tau kaling-kalingan. Lah piye iso kaling-kalingan wong nyatane sampean urip terus. Lha sampean urip niku lagi diuripi Allah. Setiap detik itu kan sebenarnya urip itu berhenti. Ada urip baru. Iso ketekan urip anyar terus niku lak mergo isih ketekan sifat pudra iradai Allah nguripi sampean terus. Berarti lak gak tau lepas. Loh, wong ora tau lepas kok jare sampean kaling-kalingan iku sing kaling-kalingan apane? Nah, ini namung perasaan ini, tawahum niku perasaan. Lho sekali sampean lepas ki kalau langsung ilang kok sampean. Langsung ilang. Ilangnya sampean itu pun tidak bisa lepas dari Allah. Karena ilangnya sampean mergo dilangno Gusti Allah. Kapan enek liyane Allah niku lepas sangka Allah? Dene ora tau lepas berarti gak tau kaling-kalingan. Lah nyapa kok krasa kaling-kalingan? Lho, mun genah lho jane. Ajeng dibuletno piye neh? Ya kono lek arep ulet-uletno kono. Padahal niku namung penyono. Lah ndi penyono? Panyekra khayalan itu mesti batil. Jadi batil itu tidak hakikat, tidak nyata. Wa tawahumatu tai pira-pira panyono iku batilatun batil. Mula fala hajiba mongko ora ana kang ngaling-alingi ku maujud laka kedue sira anillahi saking Allah Subhanahu wa taala. Idzan nalikane ming perkara tawahum, ming perkara panyono. Nek perkara soal panyono wae anggere penyonone iku mbok ilangi dhewe. Wong sing ngetokne penyono ya ati-atimu dhewe. Lah anggere penyonomu kuwi mbok ilangi ya wis. Niki setengah jawab kali persoalan sing dik wingi lah wong ben yakin iku piye to? Kok gak iso yakin? Ternyata sing mari gak iso yakin mergo atine duwe kukune ngrayah donya, akhire kukune sing ngrayah donya niki mandhep teng donya niku. Padahal kuku sing dienggo ngrayah niku ya khayalan. Donyane sing digrayah khayalan. Jadi mubat persoalan sing
kula sampeyan nungsang jempalik susah bunga nangisi guyu bahagia saliyane Allah lho nggih. Endi ana penyebab sing sampean seneng utawa susah saliyane Allah niku khayalan. Sing ngayal sinten penyono sampean dhewe. Wong sakjane sing nibakno seneng niku Gusti Allah, sing nibakno susah nggih Gusti Allah. Tapi penyono sampean jare sing nibakno susah kuwi ilange duit, sing nibakno seneng kuwi tekane duit. Salah sasaran mana? Anane sampean krasa lek duit iku mempengaruhi ati sampean. Sampai sampean perhatekno duit jur lali Allah, sakjane sing marai lali teng Allah itu dudu duwite. Nggih sampean dhewe nyono lek duit iku penting, jur sampean merhatekno duit. Jane nalika sampean gak nyono duit lah mbok diamang-amang teng arep sampean, tetep sampean mboten lali. Iku ngono duit. Sing gawe ya panggah Gusti Allah. Duit kuwi isane dadi fungsi oleh difungsikne karo Gusti Allah. Carane nek fungsikne macem-macem. Nek nisbate kowe butuh bantuane wong, ya wong sing arep bantu sampean iku delalah diparingi butuh duit karo Gusti Allah. Akhire wong niku terus gelem sampean kongkon. Jane liyane duit Gusti Allah ya iso. Ngongkon wong liya mbantu sampean, Gusti Allah saged tanpa nganggo duit. Bayi ngongkon mboke iku ora usah nganggo duit kok. Nangis wae ngono tok wis mbok wis kedandapan dhewe. Iku jenenge Allah memerintahkan seorang ibu untuk ngurusi anak itu tanpa uang. Iki pangga Allah kabeh sakjane. Lah nek kabeh wis Allah kabeh, terus liyane Allah mbok anggap ya penganggepmu kuwi sing marai ngali-ngalingi Allah. Tapi kalau setiap apa yang kamu lihat itu tetap menjadi tasbihmu, gesek minangka kanggo bundelane tasbihno. Lah istilah apa? Titik-titik tasbih sing sampean barengi zikir niku. Tasbih apa tasbih? Nah, tasbih iku 100 kabeh. Nek tasbih niku mentes kabeh. Nek tasbih niku sing barengi niku lho. Dadi sampean delok napa mawon, nuwun sewu niki enten sing sok taklet. Terus pundi? Wong niku lek salat mboten saged khusuk to. Lha kenapa? Lah kelingan apa-apa niku. Ndang pancen ati kok gak kelingan apa-apa. Pancen pikiran nek gak ya kudu kelingan gak masalah. Sing penting ora kok terus pundi nggih bisane mboten ketok sawah, mboten ketok toko men ketok Allah tok. Mboten usah ngoten wong niku alami kok. Lah terus mesti to nggih. Nggih diterusne mawon. Nah, diterusne mengki lato. Kelingan sawah ora melok duwe pengakuan tok kaya Gusti Allah. Kelingan anak wong anak ya titipane Gusti Allah. Kelingan napa mawon langsung sama nggih pancian zikir eling teng Allah. Dan itu jenenge sampean tok. Tapi semakin sampai piye ya bisane barang-barang kuwi ilang. Kali Gusti Allah wis digawe kok kon ilang iki. Mboten saged ilang, wong wis digawe karo Gusti Allah. Sing marai Allah ketok ilang. Niku sakjane dudu kok barang niku sing ngaling-alingi Allah. Nggih nuwun sewu sampean dhewe. Sampean dhewe sing leh ngolah atine mboten tepak. Mergo nyawang barang iki kudune diterusno. Iki gaweane Allah kudune ngoten. Latihan, lek mboten latihan ki angel. Latihan. Sampeyan terlatih numpak sepeda njajal ta numpak sepeda mubung alun-alun. Mubung alun-alun apa mlaku pothok sapa wae terus kelingan gaweane Allah, gaweane Allah, gaweane Allah, gaweane Allah. Niku pothok ping 50 berarti lek muni gaweane Allah ya ping 50. Lho ngoten. Latihan, minangka latihan lho. Gue sampean gue penggawean tenan ngono to, gawean Allah, gawean Allah, gawean Allah sih. Ya. Lha terus wong do muni lagi lah oleh-olehane ngaji hikam yo ngene iki lah. Ruwet lek niku ruwet niki. Boten niki kangge nglatih rasa. Ben rasa niki mboten kebulet-bulet.
Kalau toh memandang sesuatu, jangan dipandang barangnya, pandang siapa yang mendatangkannya. Lho sampean, lho kaya sampean nek napa surate pacar sampean. Apa sing ketok niku terus kertase niku ngaling-aling ke pacar. Malah ora, justru maca surate iku sampean ngegloh ketok pacare sampean. Ternyata yang namanya kertas surat itu tidak bisa menghalangi hati sampean untuk mengingat si penulis surat. Nek enek wong nalika ndelok tulisan surate kok lali karo sing nulis surat, lha iku lak nemen. Lho mongko donya sak isine kabeh kahanan iki tulisane Allah. Tegese tulisan iku labet saking sifate Gusti Allah. Kudune yo paham. Mulane lek kowe Iqra kudu bismi rabbi. Bacalah dengan nama Tuhan. Itu artinya selalu bersama dengan nama Tuhan. Sing kata kalau sama Iqra mendek, bacalah wis maca tok. Bismi tulisan. Nek ketepan sing diwaca niku pipi alus, lambe minggir-minggir ya kuwi wis mendek nek ngono kuwi. Sing nulis kok iso enek pipi alus, lambe ndomble, irung pesek. Niku kudu kepikir, kudu langsung masuk. Dan itu nun sewu, lek pas ngaji ngeten kok ya iya, tapi mek pas lencana tenan lak lali. Lho saya setuju. Nek sampean sadar, ora kok terus latihan zikir niku enten bocah niku salah krungon. Latihan zikir numpak sepeda motor merem kok eling Gusti Allah selamat jere. Sepeda motor wah nabrak tenan jegur kalen. Cerita teng kula kowe iku ya piye kok ora kelingan. Gusti Allah iku gawe keseimbangan, gawe mripatmu, gawe akalmu iku sing gawe Gusti Allah kabeh. Lah ora mbok manfaatno kan ya berarti kowe nyalahi aturane Gusti Allah. Ya melek. Lah arek jeglong ya simpang ono. Tapi di saat nyimpang, di saat melek itu jangan lupa bahwa ini semua saya melakukan apa yang diberikan Allah. Lho ngoten kudune. Nek niku saged sampean latih terus, gal titik niku mungkin mboten enten kok. 1 detik pun tidak bersama Allah enggak ada. Berarti sebenarnya tidak ada satu pun yang bisa mengaling-alingi hati manusia dari penampilan Allah. Waqad istaufa. Dan teman-teman wis nyempurnakno, wis genepaken sapa al-muallifu. Yai muallif rahimahullahu taala zikra jami'i anwa'il ibarat ing nutur sekabehane pira-pira macem-maceme iktibar, pira-pira macem-maceme bahan renungan bihadal makna yang dalam iki pengertian soal aling-aling Gusti Allah mangi qabla hadza sadurunge iki. Sing niku lho sing kaifa niku. Kaifa yutasawwaru an hajabahu syai'un wa huwa azhara kulla syai'in. Enten 11 kaifa pinten niku. Bagaimana bisa dipahami bahwa selain Allah itu bisa ngaling-alingi Allah, wong Allah sendiri itu tampil pada setiap sesuatu. Betul sakit tak? Betul sakit. Iya bisa nih tembok ngaling-ngalingi putih. Gak iso. Wong putih itu tampil ning tembok. Kala filatoi filminan. Niki kangge nambahi keterangan mawon. Niki Syekh Ibnu Abbad nambahi keterangan nyuplik dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah piyambak. Kala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah Filatoi Minani yang dalam kitab Lataiful Minan. Wa asbahu syai'in biwujudil kainati idza nazarta ilaiha bi'ainil basirati wujudud dhalali wujuduz zilal wa dhillu la mawjuda bi'tibari jami'i
maratibil wujud wala ma'duma bi'tibari jami'i maratibil adam wa idza thabatat zilliyatul asar lam tunsah ahadiyatul mu'athir wa asbahu syai'in utawi luweh miripe suwiji-wiji biwujudil kainati kelawan wujude pira-pira perkara kang ana barang sing enten sing sampean sawang sampean rasakno wa wujudan donya sak isine niki niku sing paling mirip lek sampean peksa sampean narani ana ngoten mergo dikongkon muni ora ana iki panggah angel to donya ora ana lho ini panggah angel nyatane ana sampean muni ngoten to nggih niku kan berarti wujud karena sampean ngeyel ana nah nek sampean kepeksa kudu ngarani donya iki ana anane donya niku sing paling mirip ida tadur tatkala angen-angen sapa sira ilahi maring donya sak isine bi'ainil basirati nglawan pandangan basirah dengan pandangan mata batin iku wujudu zilali wujude ayang-ayang upama mbok arani wujud dunya iki ming ayang-ayang jenenge ayang-ayang kuwi ya ayang-ayang diarani ana kuwi ya ora ana diarani ora ana iku nyatane ana mergo wazillu utawi ayang-ayang iku la maujuda ora ana maujude biktibari jami'i marati bil wujud dibanding kelawan sekabehane pira-pira pangkat tingkat wewujudan sing paling ndek niku lah ayang-ayang sampean apa tau ngreken ayang-ayang sampean zaman lunga enek ayang melok ya kono ora melok ya kono kan mboten sampean reken mboten sampean reken berarti sampean iku sakjane wis iso ngoten ora ngreken ngono ku jane wis tau iso kenapa bangsa dijak aja ngreken liyane Allah ngreken Gusti Allah kok terus dadi gak iso sakjane pelajaran ngilangi pengangen-angen iku pun kulino wong nyatane sampean yo iso ngilangi pengangen-angen tentang ayang-ayang upama enten ayang-ayang ngeten niki lampune keng mriko lha niki ayang-ayange keng apa lampune keng ler lampune keng ler utawa srengenge keng etan sampean mlaku ngulon niku ayang-ayang teng pundi teng kulon nggih ta nah ayang-ayang sampeyan niku nek isih serada esuk sampean mlaku teng pinggir ratane ngalor ngidul srengenge keng etan sampean mlaku keng kidul utawa keng ler sisih etan mlakune keng sisih etan ratan mlaku ngidul srengenge koetan iku ayang-ayang sampeyan sisih pundi sisih kilen mlakune teng pundi ayang-ayange nggih melok ngidul sirah sampeyan teng ayang-ayange sirah sampeyan teng ratan sisih kulon nggih ta lha niku upama enek motor liwat ngoten sampean ketabrak apa ya lara lha sampean kan mboten ngreken nggih sampean tangga mlaku mawon kok ayang-ayangku ketabrak nggih mboten panggah soalnya sampean wis gak ngreken ayang-ayang wis gak ngreken mergo ayang-ayang niku senajan ana dibanding karo wujudan liyane dianggep ora ana nggih dianggep ora ana nah tapi wala makduma lan ora kena diarani makdum tibari jami'i marati bil adam diwilang apa dibanding dengan sekabehane pira-pira perkara sing ora ana nek dibanding karo perkara sing ora ana ayang-ayang ku ana nalika sampean perhatekno ya dadi ana ngoten lho oh ana dibae ayang-ayang tapi nalika sampean merhatekno sing duwe ayang-ayang
Enek bocah ayu duwe ayang-ayang. Niku sing sampean perhatekno bocahe napa ayang-ayange? Bocahe. Bocahe. Dadi upama dadi lek sampean wis perhatekno Allah, ya mesti ayang-ayang ngandunya ayang-ayang sifatnya Allah. Pantulan akibat. Nek diarani akibat, penak omong niku akibat. Atar labet saking sifat kudrah iradai Allah lan liyane. Ya mesti mawon nek sampean merhatekne Allah tenan ya ayang-ayang niku mboten ketok. Anake sampean nganggep enek ayang-ayang jejeri Allah niku lak salah penganggep. Pemane sing disawang ayang-ayang etok sampai ora roh Allah lha niku nggih wong piye basirahe ora jalan. Basirahe ora jalan. Wa idza sabatat lan tetkalane wis dadi tetep apa zilliyatul asari dadi ayang-ayange pira-pira labet sing enten iki asar iki donya saisine niki dianggep dadi ayang-ayang. Dan lam tunsah mongko ora kena disalini apa sing ora kena disalini ahadiyatul mu'athiri sifat ahadiyahe pangeran kang nglabeti utawa didamel lam tansah mongko ora bakal bisa mbusek apa zilliyatul athar ora bisa mbusek ahadiyatal mu'athiri ing dadi ana maf'ul bih ahadiyatal mu'athiri ing sifat ahadiyae pangeran kang labeti. Lah labet niku diumpamane kaya dene ayang-ayang niku. Mergo lek sing duwe ayang-ayang ngalih labete melu ngalih. Tuh ngoten. Labete melu ngalih. Nah terus nek ngoten dunya niki lak bareng terus kalih Gusti Allah. Ing dalem kaya ayang-ayang niku wau. Tapi ya iso ilang. Niku mengke lek sifat labete Allah sing madangi niku padang tenan. Biar padange tenanan. Niku mengke ayang-ayange dadi ilang. Nggih. Ayang-ayang niku iso ilang. Anane ayang-ayang niku iso ketok. Niku nalika ada sisi sebelah yang tidak dipadangkan. Sisi sebelah dipadangkan, sisi sebelah tidak dipadangkan, maka muncullah yang namanya ayang-ayang. Tapi ketika ahadiyah padang sendirian, ahadiyah itu padang sendirian, maka tidak ada ayang-ayang. Wong dia padang sendiri, itu padang sendiri. Lampu sing padang niku lampu ku mboten iso metu ayang-ayange wong. Lampune niku padang. Nggih. Nah, baru lek enek sesuatu dipetengno sithik. Nah, akhirnya sesuatu niku dadi ketok enek ayang-ayang. Nah, niku lak namung panyekra mawon jenenge ayang-ayang. Piye ya? Yen ngoten niku. Ayang-ayang niku nggih namung ayang-ayang. Kalau yang punya ayang-ayang itu kamu perhatikan betul, berarti sebenarnya tidak ada apa-apa kecuali yang punya ayang-ayang. Sampeyan gak bisa nuding iku enek wujud, iki enek wujud, sing sitok wujude ayang-ayang, sing sitok wujude sing duwe ayang-ayang. Ngoten niku jenenge pikiran ora gathuk. Ya tetep napa? Dadi siji. Sing sampean tuding niku ya sitok
Sakjane ayang-ayang ini mbuh arep ditabrak sepeda motor apa arep didek-dek sapi ya ben ayang-ayang lho. Ya bangga to nggih sing sampean sapa niku ayang-ayange napa sing duwe ayang-ayang? Ayang-ayang. Mosok sampean terus salaman terus karo gambare sing ning ratane nggih. Nggih mboten to nggih upama methuk kanca teng sawah. Asalamualaikum ya wonge. Ayang-ayang ora usah direken. Mulane sing niki sakjane memantapkan sing keterangan saderenge niku. Sampai upama kowe dilem wong. Sing ngelem iku mek ayang-ayang. Dan upama sampean dilem wong sing penak niki nek contone niki mik niki kula ngomong teko salone muni salone demuni to nggih ngene wah sampeyan jan pinter tenan Pak sing muni lak salone to sing muni salone lho niku sampean nek ngomong nek arep matur nuwun nek arep mandang sing sampean mulyakno sing sampean matur nuwun niku salone niku napa ta sing muni teng gurine mik niki salone sing direken niku lho sampean lek ngomong nek wong aku mang bar dilem Pak Imron panggah ngoten lho panggah artinya wujude salon suarane salon bagi sampean enggak samane tung panggah sampean krasane aku mang bar dilem Pak Imron mesti ngoten ora kok aku mang bar dilem salon ini mboten tepat ya sampai enek penyiar muni saudara si Budi dapat salam dari si Heni umpamane ngoten lho niku mengke Budi ku lek muni aku mang bar oleh salam kanggo Heni lho kok ora muni aku mang oleh salam kanggo penyiar lah penyiar ku titipane Heni kok ora muni ngono padahal niku wujud lho enek penyiar enek alat enek radio enek wusum enten kathah biaya iku bagi wong sing hubungane langsung karo Heni mergo pancen pacare niku si Budi ora muni aku mang oleh salam kondi konggone mikir radio. Lah mikir radio kok iso muni? Iku mung mergo enek salurane karo radio Mayangkara. Lah Mayangkara kok iso muni? Mergo ning kok enek penyiare. Lah penyiare kok iso muni? Mergo ditelepon Heni. Ya kesuwen lah muni ngono. Nek critane wong piye? Sing enten kesan teng atine si Budi niku pripun? Aku oleh salam konggone langsung. Sama sekali selain Heni enggak dihitung. Paham nggih? Mosok wis digenah ning ngono isih urung paham-paham. Jadi lek pancen wis diyakini betul bahwa suara radio itu labetnya penyiar. Bahwa penyiar menyampaikan salam itu labete telepon sangka Heni. Itu hanya labet saja. Maka orang yang sadar betul, artinya mempan betul, dia tetap tidak memandang radionya, tidak memandang penyiarnya, tidak menandang siapa-siapa, kecuali memandang yang kirim salam. Kalau dunia ini hanya corong penampilan dari kudrah iradahnya Allah, maka dunia ini tidak mampu ngaling-ngalingi Allah. Loh. Lagi ngoten tak? Nggak mampu. Kalau toh mampu, ya ketika sampean punya penyono sedang ngangen-ngangen selain Gusti Allah. Li anna syai'a. Karena sak temene suwiji-wiji iku yusfa'u bakal digenepaken. Iku innama yusfa'u angin pesine bakal digenepaken apa syai' sesuatu bimithlihi kelawan sepadane syai'. Wa yudhammulan bakal dikumpulaken ila saklihi maring bentuke syai'. Kadzalika kaya mengkono-mengkono kedadiane ayang-ayang aidon halih malih man utawi sapa wong ku sahida nyekseni tenan sapa man
nyekseni dzilliyatal asari ing sifat ayang-ayange labet, bahwa labet ini hanya ayang-ayang. Lam ta'ukhu mongko ora nyegah, ora ngaling-alingi apa asar, ora ngaling-alingi hu ing man, dialing-alingi anillahi saking Allah Ta'ala. Kalau tahu bahwa ini hanya ayang-ayang, ya diterak wae. Upama sakniki nek nusewu iki lampune keng sisih etan nggih. Lampune keng sisih etan. Lah niki ayang-ayang kula kan sisih kulon. Lah niki Mas sing nyekel rekaman niki upama ajeng liwat mosok nuwun sewu ayang-ayang mosok ngono. Tidak menghalangi. Karena apa? Niki Mas niki sing ngurusi rekaman niki sing disawang kula ora nyawang ayang-ayang. Karena nyatane niki duduk kula lan duduk napa-napa, ya sayang-ayang kula didek-idek ora masalah. Lagi ngoten. Pun. Wa fa inna zilalal asyari. Bagi contoh luwih tepak maneh. Ya asline, Sayyidina Atullah gawe contoh langsung. Fa inna zilalal asjari mongko sak temene ayang-ayange pira-pira wit-witan fil anhari ing dalam pira-pira kali iku lata'uku ora ngaling-alingi apa, ora iso nyegat apa zilalul asjar, ora nyegat asufuna ing pira-pira prau anit tisyari saking mlaku. Enek ayang-ayang enek wit mangklung teng dhuwur kali niku tekan eneng ayang-ayange tengkali. Lha niku mosok terus praune ora iso liwat. Praune bakal liwat mawon lha gitu. Nggih. Nggih. Luwih canggih men iki contone niki. Mula wa min hauna. Lan saking mengkono-mengkono keterangan tabayana dadi pertelo laka kedue. Ya tabayanu dadi jelas laka kedue sira aidon halih malih apa sing pertelo annal hijaba sak temene aling-aling iku laisa ora ana apa hijab iku amron wujudian perkara sing wujud bainaka antarane sira wa bainallahi lan antarane Allah. Walau kana lamun ana iku bainaka antarane sira wa bainahu lan antarane Allah apa sing ana hijabun aling-aling wujudun kang bangsa wujud sejati lalazima mongko mesti apa ayakuna arep yen ta ana apa hijab iku aqraba luparek ilaika maring sira minhu tinimbang saking Allah. Nek enek perkara wujudi sing iso ngaling-alingi kowe karo Allah, berarti ana perkara sing luwih parek ning awakmu liyane Gusti Allah. Wala syai'a. Padahal wala syai'a lan ora ana kang ora ana suwiji-wiji ku maujud iku aqrabul luwih parek ilaika maring sira minallahi tinimbang saking Gusti Allah. Padahal ya apa sing nempel paling dekat kepadamu adalah Allah itu sendiri. Maka tidak ada sesuatu yang menghalangimu dari Allah. Mulane farojiat mongko dibalekaken apa hakikatul hijabi sejatine aling-aling dibalekaken ila tawahumil hijabi maring panyono eneke hijab. Ming panyono tok ning sakjane ora enek hijab. Fama hajaba mongko ora ana kang ngaling-alingi ka ing sira anillahi saking Gusti Allah apa wujudu maujudin wujude perkara kang maujud ma'ahu sertane Gusti Allah. Wadzalika utawi mengkono-mengkono keterangan iku karo julim kaya dene wong lanang bata kang nginep sapa rajul
Fi makane ning dalam siji panggonan. Sampeyan nginep ning siji panggonan apa teng nek teng sampeyan nate ningali film India nggih. Kan enten kadang-kadang tengah padang pasir luas niku kan enten kuil selawas. Kuil napa-napa teng mriku terus biasane bintang filme niku lakone niku terus kesasar terus mriku kejebak ora iso mulih. Enten wong ngoten niku. Nek wong lanang nginep ning suci panggonan. Wa aradalan ngarepaken sapa rajul ngarepaken al-barraza. Al-barraza ing metu saka jero kuil sing lawas niku wau. Lah kok terus pasami mongko ngrungu sapa rajul sautar yahin suarane angin. Suara angin ming kuwatin saking ventilasi. Gunaka kang ana ing panggonan kono. Lah ana angin angin buanter liwat ngene ventilasi sing kan sok-sok iku sok au kan ngoten nggih. Suarane niku iso kaya greng ngoten. Nah, fadzonna monggo nyono sapa rajul. Hu ing swara angin mang dinyono zaira asadin ing grenge macan. Pamana mongko nyegah hu ing rajul apa sing nyegah zalika mengkono-mengkono swara angin sing dianggep macan nyegah anil barrozi saking metu. Bangsa wis esuk ditiliki ora enek apa-apa. Falama asbaha mongko nalikane wis esuk-esuk sapa rajul lam yajid mongko ora nemu sapa rajul gunaka ing dalam kono panggonan mang ora nemu asadan ing macan. Wa innama huwa angin pestine huwa utawi swara iku ariku mung swara angin indogota kang menekan kang nyenggol apa swara angin fitil kal kuwati dalam kono-kono ventilasi. Fama hajabahu kesimpulane fama hajaba mongko ora ngaling-alingi hu ing rajul untuk ngaling-alingi metu lho. Kok malah ora iso metu sing marai gak metu niku macan apa dugaan adanya macan. Nah, fama hajabahu mongko ora ngaling-alingi hu ing rajul apa wujudu asadin wujude macan. Sing marai dhek gak sida metu ora kok wujude macan tapi wa innama hajaba angin pestine ngaling-alingi hu ing rajul apa sing ngaling-alingi tawahumul asadi menyana mengira menduga eneke macan. Lek dhek gak duga-duga macam-macam ya ora enek apa-apa. Ngoten. Sampan karek nyonone mawon sakniki, nyono elek apa nyono apik? Lek nyonone elek ya elek. Sing elek ki penyono sampean niku ngoten. Lek nyonone apik ya apik. Ya apik karo elek niku jane ya ora iso nglabeti sampean wong apik karo elek niku labete Allah. Gitu. Iso upama enten wong merengut. Enten wong merenguti sampean. Perengutan kuwi sama nanggep ana apa sampean nanggep gak ana niku ya tergantung sampean. Lek perengutan niku sanggep sampean anggap ana ya lara ati sampean. Tapi lek perengutan niku sampean anggap gak ana ya ora apa-apa. Aja nyawang perengutane lah delok lambene ae. Mergo mecucu merengut iku kan labete lambe labete rai ngoten. Lah sing mbok pandeng raine lho tibake ayu ya wong. Ya malah apik to. Tapi lek sing sampean arteni penyono sampean iku, wah, lah kok merengut iku berarti ndek gak seneng karo aku. Nek gak seneng wah kurang ajar, kurang apa aku kok gak disenengi. Padahal aku ya wis mbelani mati-matian. Bendina nang sang jempalek tak rewange macul bungkuk iki mbelani ndeke. Lah kok terima diperenguti, kurang ajar tak pegat kowe lho. Ngoten lho ruwet sampean. Padahal kowe penyono tok. Lha nggih, sakjane ora usah
Alah merengut-merengut wong merengut ki ora penting, sementing lak kowe lho ngoten. Ngoten. Mungkin lak dadi wong glonjom sampean. Ya wong glonjom niku kan wong tahan banting. Lho sementing keyakinan. Keyakinan. Lho pancen wong niku punya itu. Nek jarene bangsa Indonesia, Bung Karno itu pahlawan. Pahlawan karena membela bangsanya, mengajak bangsanya untuk maju, mengajak bangsanya untuk melepaskan dari ketergantungan kepada bangsa lain. Dan itu tidak bisa kalau tidak menggandol kepada Tuhan. Maka harus punya ketuhanan yang Maha Esa. Pahlawan Bung Karno. Tapi bagi Belanda saat itu ekstremis ya, pemberontak, dihina mati-matian. Dia terserah penyonone to nggih. Sama nyonon apa? Nah itulah yang akan terjadi. Sama nyonon apa gini ku sakjane sing arep terjadi. Sama kok urung-urung nyonone wis elek, ya elek kuwi. Sing akhire nyibukno ati sampean ya penyono sampean dhewe kuwi. Padahal jane mbuh dadi ora dadi ora soal penyono sampean, niku tergantung Allah. Ngoten ndak? Lah anane sampean wedi melangkah, wedi macem-macem, niku lak mergo penyono-penyono niku wae. Nggih. Lho mulane enten sakjane wong sing pun berhasil latihan menggunakan penyono niku. Sinten? Wong ahli hipnotis. Lho, terserah niku sama narane. Hipnotis itu kan menguatkan penyono mawon. Tidak ada yang lain, yang ada hanya saya sendiri. Ya, cuma akhirnya sombong. Gusti Allah ora direken. Kamu harus berdiri. Wah, ini berdiri tenan. Jadi itu sakjane kan labet mawon ya. Mergo panjenengan menungso iku dadi khalifah ya Allah, kadang-kadang tenanan himmahnya itu kuat. Maka aliran kudrah iradahnya Allah juga bisa menyalur di situ. Cuma menungsane sing sok terlali terus melelet niku. Mugi-mugi kula panjenengan saged istiqomah manahe mboten gampang nyono eneke sesuatu sak liyane Gusti Allah. Monggo kita tutup kanthi sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi man bi'til khairu kulluh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh